aja nesu wae ngono lho. Tergantung pikiran, nek pikiran semeleh ya ora nesu. Ya pikirane tinggal ngomah sik mau. Iki kok kewanen to suwe-suwe. Lah ya maksudnya pikiran sing marai mangkel iki rasah dipikir ngono lho. Bener kudune wong nyambut gawe profesional. Wis tak gawe seneng Tin. Yo, wah apik tenan. Tin. Durung tau lho ana sinden cangkeme kaya ngono kowe. Ya wis lah sak karepmu, arep nesu ya luweh. Dina Minggu, ayo Mas neng kira loka. Ya. Tina mone Ngaya